Aditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiya wa rasulah bil qur'ani imama rabbi zidni ilma wa rasulni fahma amjar bilalim Allahumma ya man wa fi'ulu ka'inun Allahumma ya man wa fi lihamidun ya man fi tadiqatimun ya man wa fi mujidmirun Allahumma akrimna min kabil fahm wa akhrijna min dilumatil wahmi wa rasulna fahma alhamdulillah rasulina wa ilhamal malaikatil mukin alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Do ayat pinter. Rolas. Inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa li qaumihi ya qaumi lima tudunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad lagi. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrum mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sak temene Gusti Allah. Yuhibbu iku demen sapa Allah. Yan suru tegese nulungi sapa Allah. Wa yukrimu lan mulyaaken sapa Allah. Aladina ing wong-wong akeh. Yuqatiluna kang padha perang sapa aladina. Fi sabilihi ing dalem dalane Allah. Safan khale baris-baris. Sab sabi baris kaya sape wong sing salat. Baris-baris kaya sape wong salat. Halun uti lafadz sofan iku dadi hal. Ai tegese sofina. Pira-pira kang baris-baris. Ka'annahum kaya-kaya sak temene alladina
Bunyanun iku bangunan. Marsusun kang den temokaken. Kang den temokaken artine rapet, bangunan sing rapet. Mulzakun tegese den temokaken. Ba'duhu apa setengah bunyan ila ba'din maring setengah. Sabitin kang tetep. Gusti Allah iku seneng nulungi mulyaaken wong-wong sing gelem melu perang ning gone dalane Allah. Gelem ana ditata, wong pasukan ditata baris, kene pangeran seneng. Seneng tur nulungi, tur bakal mulyaaken wong sing gelem perang baris rapi apik. Pasukan panah magur ngarep. Pasukan tombak, pasukan pedang, pasukan berkuda, ngguri dhewe. Iku Gusti Allah seneng. Dadi pasukan perang sing baris rapet kaya bangunan sing ditata sing rapet rapi kaya omah Perumnas, niku kan ditata rajin, rupane padha sret Perumnas kan ngono. Mulzakun badu ila badin sabitin. Iku Gusti Allah seneng nek nang nyawang pane kaya Gusti Allah delok wong kaya delok kowe delok TV ngono ketok. Tapi beda Gusti Allah luweh roh seneng banget. Titik. Wadzkur lan nutur sira. Idkola ing dalem nalikane ngendika Musa, sapa Nabi Musa likaumihi maring kaume Nabi Musa ngendikane ngene le, ya kaumi, he kaum ingsun, lima krana apa tu'dunani padha nglarakaken sira kabeh ni ing ingsun. Kalu mangka padha ngucap sapa kaum. Innahu sak temene Musa. Adara iku kondor manuke. Ai muntafahun tegese kang mlembung al khosyatu apa pringsilane. Walaisa lan ora ana sapa Nabi Musa kadhalika iku kaya mengkono-mengkono innahu adara wa kadzabu lan gawe gegeroan sapa kaum hu ing Nabi Musa.
Waqat ta'lamu waqat lan teman-teman litahkiki iku krono faidah tahkik nyatakan ta'lamu senajan dikne mlebu nenggone fi'il mudhari biasane katiku nak mlebu nenggone fi'il madhi tahkik nak mlebu fi'il mudhari iku tarkik nak kot koma manane teman-teman wis ngadeg as-shalatu apa salat tapi nak kot yakumu terkadang ngadeg kot yakulu terkadang ngucap terkadang sedikit jarang tapi nak untuk keperluan iki ning ayat iki diterangno kote faedae tahkik manane teman-teman biasanya nak ngaji alfiah rak ngono kot iku nak masuk fil ba'di faedah tahkik nak fil mundure faedae tarkik tahkik iku manane teman-teman nak tarkik iku manane terkadang terkadang berarti jarang tapi iki gak waqat ta'lamu lan teman-teman weruh sapa sira terus ani ya ani sak temene ingsun Rasulullah iku utusane Allah ilaikum maring sira kabeh kowe kan ngerti nek aku iku utusane Gusti Allah kekasih Gusti Allah kok mbok larakno atiku ilaikum maring sira kabeh al jumlah tu utai jumlah halun iku dadi hal war rasulu utawi utusan yuhtaramu iku den mulyakaken apa rasul rasul iku dadi mulyakaken jembok beda falamma zagu mongko nalikane padha nyeleweng sapa kaum adalu tegese male sapa kaum anil haqi saing hak biidahi kelawan nglarakaken Nabi Musa azaga mongko mlempengaken utawa nyelewengaken Allah subhanahu Allah kulubahum ing pira-pira atine kaum amala tegese mlempengaken utawa nyelewengaken sapa Allah ha ing kulub anil huda sangking pituduh ala wafkima ing atase nyocoki barang kodaro kang mesti akan sapa Allahu ing ma fil azali ing dalem jaman azali jaman kuno sadurunge ning dunya digawe wallahu ta'ala Gusti Allah la yahdi qurun iku ora nutuaken sapa Allah al qauma ing kaum al fasikina al qaum al fasikina ing pira-pira ing kaum pira-pira kang fasik al kafirina tegese pirang kafir fi ilmi ing dalem ngelmune Allah ayat iki ngandakno uang iku ora koleh nglarakno atine kekasihe Gusti Allah cek nabi cek wali mesti kowe dirusak Gusti Allah ana dawu man adali walian faqat adantu bil harbi sing sapa ngenyek ngerusak menjatuhkan harga dine para wali bakal dirusak Gusti Allah semono uga Nabi Musa Nabi Musa dinyek karo kaume padahal kaume ngerti nek Nabi Musa iku utusane Gusti Allah kasih Gusti Allah. Nganti ana dawuh. Wa id qala Musa li kaumihi
Ya kaumi lima tudunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum falamma zaghu azaghallahu qulubahum wallahu la yahdil qaumal fasikin. Dadi nalikane nalikan Nabi Musa dawuh marang kaume, kaumku ken apa kowe kok nglarakno aku? Nglarakno atiku. Kowe ngerti nek aku iku utusane Allah, kekasih Allah, kok mbok larakno atiku? Nek kowe aku mbok larakno atim digawe mlempeng, digawe atos, digawe nyeleweng karo Gusti Allah. Nak kue sehati melempeng moh barang hak moh apa dadi atos atim Gusti Allah ora bakal nuduhno wong sing atine melempeng, atine fasek, atine apa atos, yaiku termasuk wong kafir. Dhisik ana cerita adate wong Bani Israel iku nak adus kayak ning sumur iku lanang awor lanang, wedok ya awor wedok. Nak adus gak dhewean mri buareng. Ning gone kali buareng utawa ning sumur buareng. Lah Nabi Musa ora gelem elok bang adus bareng-bareng, mri adus mri dhewe. Terus diomong karo kaume. Ala Musa iku ora gelem adus karo kancane bareng ngene iki ya aku ros apa ya apa-apa. Waboh iku. Dadi Nabi Musa apa diindarani apa pringsilane waboh kuwedi. Mulane ra gelem. Innahu adara aimun muntafakhul khosyah. Tegere mlembung pringsilane. Kalau waboh kuwedi mulane dene ora wani ora gelem atuh nabine dhewe kok dinyek darane kok aboh. Iku nglarak nati apa ora? Lho ku pengikute pamane kowe santriku terus gawe ado-ado ning jaba-jaba ala aboh ya mulane. Lho, wong kurang ajar men ya. Kok kurang ajar. Ngasek dilebokne ning Quran iku marai atos atine kaume. Asline wong Bani Israel dhisik wong bagus-bagus. Wong api-api, pinter-pinter dimulyakno wong sak ngalam donya. Sampai Allah Taala dawuh, "Ya Bani Israel, dzkuru nikmati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin." Kasek dhisik ku dikandani. Ya Bani Israel, hel Bani Israel. Ya Bani Israel, he Bani Israel. Ya Bani Israel, adkuru ilinga kowe, nikmati nikmatku, nikmati Allah. Kowe Bani Israel ilinga kowe tak nikmat sing banget gedhe. Ya Bani Israel, adkuru nikmati allati an'amtu, sing tak paring nikmat ning nggone awakmu. Lan wa inni faddaltukum 'alamin, kowe tak mulyakno ngungkuli wong sak ngalam donya kepinteran macem-macem. Mulane wong-wong Bani Israel wonge mok sithik tapi nguasani donya. Amerika ora wani mbok Israel merang diae ora anggere dihukum karo negara Arab mesti hake difeto karo ndek hak veto mesti digagalno. Israel ku wong Yahudi, wong sithik tapi nguasani donya jajal. Jos Soros iku nganti Indonesia kocar-kacir tau ekonomine iku dirusak karo wong Yahudi. Ning Amerika ya dikuasani wong Yahudi. Ning Inggris ya Yahudi, kabeh Yahudi. Yahudi wong Bani Israel iku. Yahudi iku kata-kata Yahudi dari kata-kata Yahuda. Yahuda iku anake Nabi Yakub termasuk dulure Nabi Yusuf. Dulure Nabi Yusuf jumlahe apa 12.
Dadi sing nyemplungno Nabi Yusuf ning sumur ya dulure Nabi Yusuf sing kombok. Dadi mbok tuwa iku duwe anak apa 12, terus sing di mbok 6 iku duwe anak loro, sing nak loro iku Nabi Yusuf karo Ben Nyamin. Sing Nabi Yusuf disayang karo Nabi Yakub, sing dulur mbok tuwa iku gregeten, terus Nabi Yusuf dibebut izin dijak berburu. Barang tok Allah dijegurno sumur. Kondone karo Pak Ciloko, Pak Yusuf dipangan apa jenenge macan iki klambine lho. Wong dipangan pacan klambine gak suwe mok diolet-oleti geteh bareng bleh wedhus cilik terus geteh disaran nang klambi iki klambine. Nah, Yusuf adekne takon ning sarwet karo Bunyamin malah ndekne diterkam macan, Pak lho. Iki klambine buktine klambine ijo utuh tapi dikei geteh wedhus. Nabi Yakub ya ora, ana dulure iki jahat. Wong nak wong dioyak-oyak macan mesti klambine suwek kabeh utuh. Terus Yusuf awake dhewe sumur ditemok pedagang terus dadi digone Mesir didol nggone patih Mesir terus dadi patih akhirnya dadi disenengi Zulekha kae critane ya ganeng. Terus dadi perdana menteri lah keluargane bareng dadi menteri keluargane pas ana rambangan di golek beras kae ya. Dadi terus numurun-numurun Nabi di Mesir, ning Mesir terus Nabi Yusuf sak keluargane Nabi Yusuf juga keluarga Nabi Yakub sak anake ning Mesir. Bareng Nabi Yusuf mati, wong Bani Israil negara Mesir dadi budak kabeh wong wage, mengkane dene pendatang. Bari budak terus ditulungi Nabi Musa karo Raja Fir'aun. Terus dijak wong Bani Israil dijak melayu karo Musa nyabrang segara kae terus ngono. Dawa negara lewat turut-turut dalan dijak Nabi Musa wis ngerti Nabi Musa nabi malah Nabi Musa didarak abah gedhe kok nglondikno. Asline wong apik-apik dekne. Wong pinter-pinter. Terus Nabi Musa dawuh, "Ya kaumi." Dadi wa id qala Musa li kaumi, "Ya kaumi, kenapa kowe nglarakno atiku? Aku iki utusane Gusti Allah kok mbok larakno atiku. Nak kowe nglarakno atiku, atimu digawe atos karo Gusti Allah. Nak kowe atimu digawe atos Gusti Allah, kowe mesti bakal apa adoh karo hak. Ora entuk pidudune Gusti Allah." Lah mulai iku kaum Bani Israil terus dadi rusak sak anaturan nganti saiki gara-gara apa omongan apa Nabi apa Nabi Musa apa lah nganti saiki anak turune dadi wong sing kocar-kacir daman apa Nazi Jerman dipunuh sing disehno sithik ya sapa Nabi Nazi Jerman sapa jenenge apa sapa jenenge jenderal apa iku Hitler ya, ada militer di Puat ini Belayu nganti tok Palestina ke ditulungi. Ditulungi sing nulungi genten dibunuh dhewe tuane, terus dipek negarane. Iku dhisik ndekne zaman Hitler diuber-uber terus Melayu nenggone Palestina dilindungi Palestina. Lah bareng ngono ndekne dilindungi malah apa jenenge nusuk karo tuane dhewe disudut. Dan nganti saiki Palestina dikuasai karo Israel. Iku wonge jahat. Wong ditulungi malah mentong. Mulane gawe ngono. Iku gara-gara dhisik perkarane Bani Israil wonge dadi atos atine dadi wong sing menentang karo nabi-nabi mergane tahu jaman dhisik donu apa nuduh karo Nabi Musa, Nabi le aboh gara-gara dijatuh ora gelem bareng ngono. Mulane omongan sak kecap sing cilaka sana turune. Ya, mulane ora kena nabi, wali ora kena, gurune gak oleh dilarana. Dadi padahal Nabi Musa ya ora boh tenan. Nah, dadi ora apa walaisa kadalik. Walaisa ora ana sapa Nabi Musa kadalik kaya mengkon-mengkon boh ngono. Wa kadzabu nek gak gegoroan gawe apa tip apa gawe isu sing ora bener. Mulane nganti saiki Bani Israil iku dadi wong sing atos atine gara-gara nuduh nabine jaman dhisik yaiku nabine darane kon. Apa kira gatel omongane niku. Jajal kowe mangkel gak? Kowe santri terus nduduk kowe kok labuh ngono. Awas kowe. Nganti diabadikan ning Al-Qur'an. Ya.
Wadkur dadi wallahu la yahdil qaumal fasikin. Wallahu ta'ala Gusti Allah la yahdi iku ora paring pitutuh sapa Allah al qauma ing kaum al fasikin pira-pira kang padha fasik al kafirin dadi pira-pira kafir fi ilmi ing dalem elmune Allah. Wadkur id qala Isa ibnu Maryam Ibnu Maryam ya bani Israila inni Rasulullah ilaikum musaddiqal lima baina yaday. Camiran 2000. Wis lah duwa ayat iki le. Ya. Duwa. Wallah alam bisawab. Wa amit nafi tarikatim wa mu'afatim minan sallallahu alaihi Muhammad.